Ya preng, minangkane beniling, sini kini beniling, preng, tambah kuning. Hei ha. Sing jeru kaya atimu, sing jeru atimu, jeru. Galak ning atimu sing jeru. Bukak, sing dekat. Wes sing jauh mendekat. Rezekine sing jauh mendekat. Atine karo dulur sing agak dekat. Rezekine mendekat. Sing dagang mendekat, obate sing sakit mendekat. Dekat. Dekat rezeki karo awakmu yo kuwi. Dulurmu yo kuwi. Aja sira banget-banget. Urip ana alam dunya malaikat juru pati lirak-lirik marang sira ulai nire alaikat arep jabut nyawa sira ulai jabut angenteni jauhe kang maha suci
mandi, mandi bersih, mandi. Mandi bersih. Aku mandi gara-gara kayak jubah loh. Motor Yati. Nah, kanan. Kanan. Golek anu duren. Duren. Duren iku minangkane jabone gilani. Jabone ngeri tapi gemene jerone. Enak ne. Ayem ne. Makane duren itu mati yo kulite. Ora becasi tapi golek wong. Mergo ora penting jabone, penting jerone, Nduk. Nduk. Pantai ini jerone. Iya. Kalau sage cubang ya apa panas lagi. Pantai jerone sih. Iya. Lah kau yang ngono wedok untuk aurat lanang ya aurat yang outdoor lo. Nongkowi. Oh itu nongkowi. Ya popong no lo malah wong rene sing panas. Duk. Bojomu aja ge apa-apa wong ben ora panas. Lah bojomu kudu bake sing panas. Akeh panas ati wong, mari ya kudu piye panas. Pengen ati mau panas. Oke. Oke, coba mari panas ati ini. Ngawang panas. Eh sarung mawon ge. Karung ae lo. Iya. Ini di bawah. Udah belum? Udah dingin. Nih, nonton. Ekor dingin. Leh, ini peringin leh, ambil leh. Gimana, Bu?
pojok kamar mandi. Bisa ringin. Ringin. Cilik-ciliknya? Iya. Bagus di pasar orang. Mana? Bukan itu, itu. Mana bule tambah bule ini. Bule Neko. Neko. Orang yang disupah lo merhati ini wong panas tapi kita panas ini coba disupah kan ada disirami lo ini gak panas set ini epreng minangka kan ileng alpukat menawa ben dekat kemulan ngene iki petak ya gak kono popo gak apa-apa kono apa-apa kono ini dulu nih, sakit sih. Untuk buat air. Aku tak babu ini. Aku keras-keras.